mbak, kok kabeh. Oh no. Lho. Hey. Kok buku Melayu kabeh? Wah. Mungkin tidak aku bilang. Lah, iki wonge, Mas. Akhirnya ketemu cepat. Es krim murah, 3.000 es krim murah, es krim. Iki kok sepi ya ora ono sing tuku. Sehati. Iki engko rak banyu es krimku nak ora ono sing tuku. Es krim murah. Wah, pas kayaknya bakal es krim ya. Hei, Mbak. Kayaknya, Mbak. Es krimnya, Mbak. Kan harus nyelui. Mbak, es krim, Mbak. Rena, Mbak. Wow. Iya, Mbak. Alhamdulillah, masih ngendek. Muka-muka kayak mau tuku orang utang. Es krimnya turun nanti, Mbak. 3.000. Es tuku siji ya, Mbak ya. Wow. Mbak, yuk nak kita, Mbak. Orang ngapunan kafe dulu. Pas ya, Mbak. Iya, Mbak. Makasih. Oke. Kenapa kalau es krim ini? Wah yo, aku duit berapa ini? Enggak. Aku duit pura. Aku ragu duit yo. Aku duit orang yang tak aku. Ini bayi. Kau bayar orang yang bayi. Kau bayar duit Melayu. Yo, idemu apa bilang? Ayo, yo, cekat tu. Yo. Oh no. Es krim. Bapak, mati enggak? Es krim enggak. Lagi es krim. Pura buat es krim, Mbak. Murah, Mas. Iki es krimnya siji 3.000. 2.000, Mbak. Yo, 2.000. Yo rugi toh, Mas, 2.000. Kok iki wae teko kolakan 2.500 kok. Mending mbok tuku 2.000. Mbak, aku siji. Aku ya, Mbak. Ya siji. Endi Mas e? Ya, Mbak, tak kabeh. Oh no. Lho. Kok buku Melayu kabeh? Lho, iki piro 2.000 tok? Wah, rampok kamu mesti. Oh no. Oh no! Wow! Tolong! Es krimku dirampok, tolong! Wah enak ya? Minumku bayu neng enak. Gila. Jajaja. Tolong, es krimku dirampok.
Hai, ja ja ja. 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 Ana apa, Mbak? Kok jaluk tulung? Kuwi mbuke bareng kamu mbok salehno sik, Mas. Ketoke kok abot ngono. Salehno kono lho, ben rewoh. Tolong Mas, es krimku dirampok. Oh no. Wong e muter mau bayar 2000 tak es krimku digo kabeh. Wong e piye? Ciri-cirine piye wong e? Nggowo kaos biru karo abang nek ora salah. Ya wis tenang wae, Mbak. Aku adalah pemain barungan HI jajaja. Wow. Ya Mas, agak Mas. Tolong Mas, kamu tuh mlayu rono. Wong loro cah cilik-cilik. Rono kae. Iya, tuh mlayu arah rono mulu. Wis, Mbak, tenang wae. Tak gulane. Wow. Pemain barungan ae. Agak Mas, cepet. Cepet sih lah, aduh, wong agak cepet. Sampai-sampai. Rampok es krim ra. Bayar 2000 tok. Ndih kurene duite. Ampun, ampun, duitku tak dhek 2000 tok. Ampun. Bye.
Bajar, orang-orang.